Yen ing tawang ana lintang ngene iki lho nek MC Kelarisen dina Senin Jumat Setu Minggu wong kula Senin Setu Minggu ratane larene yo ngene kula niku namung sergepe Pak nggih kasregepen mboten enten job anggere nek janur kula mlebu ngoten Pak Mas Sugati siap kenormatan pemuda yang sekulo tiang sepaslo Bobo Haji Taroso Alhamdulillah rawuhipun yen ing tawang kagem panjenenganipun wong ayu aku ngenteni mangga Pak Luki marang mega ing angkasa saiki bareng ya to kanca tingale ning dhuwurune mesti kena anune senjatane ora apa-apa anggere kanca tingale kok ke dhuwurune iki wah kaya bintang film marang mega engkoso ngene iki cengkok bozo lali nene cengkok peraci sontakon warani reki wah janji Pak janjiku elek tak iki gaule ram sepatu neket sumedhot raseng piat engso mas ingsun prasopo sinaksenan bumi sengtia ngenteni padang rembulan angga langgam yening tawang ana lintang dalem aturaken sesepuh bini sepuh pepunden kula parung sanipun ingkang sampun kepara rawuh ngaturaken wilujeng siang sugeng ngelaras ugi sing enten ngajeng lho enten jero wonten Bapak Kemi matur nuwun komplit Bapak Midur wis pokoke kudu komplit Bapak Yanto nggih enten jero acara wonten dalemipun kang ginelar wonten dalemipun yen ning tawang wong ayu aku ngenteni tekamu Wardaku,
kinur matan Mas Sukadi, pepuden kula saking tlatah Pasar Kemiri Nipo. Alhamdulillah. Wonten Bapak Ngadimi. Rawuhipun. Sedaya sampun rawuh. Nggih. Sugeng rawuh. Kasekecaken monggo matur sembahanipun rawuhipun. Yen ing etawan ono lintang Campur sari micil saking kampung jati parung kerja bareng kalian Anugerah Mandiri Jakarta Uki ACS Audio Sound System dan Endang Decoration. Pengendange jek enom Mas saestu. Pun seminggu mboten leren niku Pak, saestu. Wau dalu. Seminggu larene kok dina Jumat tok. Nggih niku men ngisi padasan. Yen ing etawan ono lintang. Thank you.
Sedo niki sadherekipun matur ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duniki memang aturaken kasugengan mugi katur wonten ngarsanipun para kadang tamu ingkang ngrasuk agami sanesipun. Duniki sadherekipun acara lumaksana boten kesupen monggo. Sesarengan kula dereng ngunjukaken raos puja, puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit wonten ing rikalodhangan siang puniki kula dalasan panjenengan saged makempal nggih manunggal. Nuhun dhawuh saking panjenengan Bapak Heri Purwanto kan Ibu Savitri kanthi manggih kasarasan kawilujengan lahir terus sing patos. Ingkati wonten ing kalenggahan siang puniki panjenengan Bapak Heri Purwanto kan Ibu Hamengku Gati. Boten sanes nyupetaken ingkang putranipun ingkang sesilih Bagus Bayu Muhammad Rizki Arasid. Donga pangestu kunjuk adik Bayu ingkang dipun kitan mugi ing mangkenipun dadosa piyantun ingkang migunani. Tumrap agama bangsa dalah bekti kalih tiyang sepahipun. Allahumma amin. Ugi mboten kesupen saking dalem sarincang sesarengan kadang-kadang luki laras parung Indonesia. Ingkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Luki. Ngaturaken kula nuwun. Ngaturaken agenging panuwun kunjuk keluarga ageng Bapak Heri Purwanto. Ingkang sampun keparang nimbali kadang-kadang luki laras supados nyuguta liripun caos lelipur lumantaring kabudayan Jawi. Tembang-tembang campursari, langgam, gending, kroncong ugi tembang-tembang ingkang sanesipun. Sadherekipun kadang-kadang luki laras caos lelipur mboten kesupen sungkem kula kunjuk. Sesepuh bini sepuh ingkang mijil saking Semarang Boyolali sedanipun tokoh masyarakat, tokoh agama panjenipun Bapak Ketua RT beserta stafnya, Bapak Ketua RW ugi beserta stafnya juga muda mudi Karang Taruna tepatnya di Kampung Jati RT 03 RW 03 Parung Kecamatan Parung Bogor ingkang kawula bekteni. Mugi anggen kelocos selipuring mangke lumantar luki laras ing pangajap mugi ndadosno panglipuring manah. Lajenge mawon setunggal boga setunggal para widyawati. Wonten panjenenganipun wonten cacah gangsal. Ya, kasuwun jumeneng atau berdiri Dek Pui atau Dek Putri. Ya. Wilujeng siang, selamat siang Dek Putri. Wilujeng siang Mas Sekati. Alhamdulillah nok awan iki iso sowan wonten dalemipun Pak Heri. Pak Pur. Pak Pur napa Pak Heri? Nggih, Pak Heri Purwanto. Mending dijikok tengah ya, Mas. Iya. Iki tenan kok ya, wah, piyantunipun menika babakan kerukunan luar biasa. Mula ya ora elok ana ing awan iki tamune banyu mili. Berkah selalu untuk Ibu Savitri. Amin, Mas. Kasambung malih wonten panjenipun Dek Anjar Luki Laras Indonesia. Gini-gini mau maju gini. Assalamualaikum Dek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas. Sehat selalu ya. Alhamdulillah sehat. Gimana, masih sekolah atau sudah kerja sekarang? Masih kuliah Mas. Oke. Piye Dek? Masih kuliah. Oh ya. Yo, aku wis anu, wis ngerti kok dirang. Rawuhipun Mbak Dewarjo. Sugeng rawuhipun.
sing penting kuliah ya kuliah. Cita-citane sarjana ya dadi sarjana. Langsung wonten panjenengan Dik Kristin Luki Laras. Monggo atur jumeneng. Nah, iki perlu kenalan. Milujeng siang dipun cepeng mikipun paring asma. Nggih, sugih siang Mas. Aku Kristin, Mas. Kristin. Jawane ngendi nak? Nggih, Sukoharjo. Ngendi? Sukoharjo. Sukoharjo kuwi semboyan kotane makmur. Kota jamu, Mas. Nggih, Sukoharjo makmur beda kaya aku lho Wonogiri. Ning Jakarta ngamen ya gur sukses wae. Lagi. Kasambung malih mijil saking Wonogiri juga yang masih muda belia. Dik Seje Luki Laras Indonesia. Selamat siang, Dik. Siang, Om. Ya, Masya Allah. Dan penyanyi kok cewilik cilik dengan Pak Luki ini tenan. Yo, Pak Mini kok tidak ada yang berat badannya melebihi 60. Cukup dosanya aja yang berat. Penyanyi ini wawai gede-gede tenan, Dik. Bisa. Ozak. Yang satu ini salah satu penyanyi juga juragan Tendro ini. Yang terkenal tembang-tembang tarlingnya ini. Oke, terima kasih. Nama panjangnya siapa ya? Pokoknya Ayu itu saja. Yang mempunyai rambut jagung merah BMD ini. Kater jumeneng. Ayo. Ya. Ayo. Kita lebih ambak suka tinggal mencil saking Prajimantoro Wonogiri ngaturaken wilujeng siang. Ugi sadherepun kadang-kadang merupakan nih salah satu galing tetembangan saking Luki Laras keluarga ageng Bobo Heri Purwantos kan ibu ngaturaken wilujeng rawuhipun bojo bapak ibu. Monggo ingkang nembe kemawon rawuh matur nuwun donga pangestunipun saha karawanipun. Kasih kecakaken lenggahipun sinambi ngerahapi dedaren kang sampun samapta kados pundi ta goteng kanca-kanca Luki Laras Indonesia. Selamat menyaksikan. Ya nganggo mandek sik wong sound systeme urung tak promo sik nggih Kak. AJS sound system. Dan kawan-kawan tentunya dari Anugrah Mandiri Jakarta yang siap untuk meliput juga menyiarkan secara live streaming. Monggo tembang kangen boleh minangka salah satu ngeling pambuka minangka murwakani adicara wonten ing kalenggahan siang puniki. Monggo Cak. Dados. Thank you.
Kula nyuwun putra Nuswantara menika salah satu galing kekudangan, mugi katur untuk adik yang dikitan, semoga yang nantinya menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa, taat kepada orang tua. Allahumma amin. Iso mikul dhuwur mendem jero ateges luhurke asmane wong sepuh. Kene-kene Dik kuwi. Kene-kene-kene wong ayu, kene-kene. Yo. Sanono ibu-ibu negara Republik Indonesia. Masalah ingkang nyepeng wonten ing ingkang nyepeng wonten ing ngamong rawuh kompak. Seragame iki mek rada mirip to aku majukane iki mak. Jangan-jangan kalian tuh anu ya. Kayaknya kamu salah kostum, harusnya kamu tuh pakai gamis kayak ibu-ibunya. Aku gawan ibu-ibu pamong rawuh kok dhek aku. Dhek iki diriku wis karo ibu negara, kon goping. Sukses kok goping lho. Sugeng ayahi kewajiban mugi mboten dados menika kagem jampi saya ben tetep semangat. Iki putra Nuswantara saya, Dik. Bu Sri. Kok wis mulai hae urungnya arek. Oh nggih niku. Bunda Sri monggo. Eh, hati-hati di jalan nggih, Ibu. Gendere Mas Pur. Oke. Okay. Ya putrone nembe anu dalan-dalan ya sing dikudang sing di bapake ya pake. Ayo, ra popo. Bapake to, Mas. Ra popo. Oh, ra popo. Aku tanglet Bu Fitri malah iki mau pripun anu adik Bayu pripun mboten rewel disunat mboten. Piantune mandiri kok Mas. Nguyu yo nguyu dhewe ganti perban niku lho Mas. Wis diganti dhewe. Aku terus ngene, lah pripun hasilnya Bu? Lumayan timbang gone Pak E apik kene. Napa nggih Bu? Anakku sing bagus dhewe. Kanggo Dik Bayu. Besok pinter sekolah ini. Monggo sugeng rawuhipun. Nggih, sugeng rawuh ugi Mas ya. Kagem Pak Mariono. Nggih. Anu no, wingi yo barengi aku ora iso teko kok. Moyo Pak Salimi. Oh, nggih. Berkah digawene yo. Amin amin. Barokah. Nggih. Pak Mariono. Siap. Ayen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sakmestine dikudang wong loro. Muga lagu iki uga salah satu galing donga kanggo Dik Bayu sing dikitan. Nggih, Mas. Cup marang anakku. Ojo pijer. Nangis Oh,
Blas, kira-kira iso gawe nopo, Pak? Lah iya. Gawe marem ing ati. Wah, ampun to, Pak, mati. Marem ing ati. Atyo tunung nge bapak umu ayaya kuwa jimpan lu yang mesrapo mesti mundur nusbat macakmu beda. Piye? Biasane nganggo kunde saiki. Lah iya. Inilah request. Ya. Oh, request. Okay. Berarti iki formate ya. Dangdutan ya, Mas. Jane. Untung wingi wis bar kering bat ya. Iya. Nek ora kepeji. Tiwas tumoku. Pak Midi ta. Nggih ta? Pak Midi, oh iya. Mboten sangang nggih kunde, jing-jing dure. Marameng. Laras ke digawe kepiye wae tetep penggemar pandemenipun kathah sanget. Banyak, Mas. Tenan tanggale iku tanggal aku ku kebak. Kebak lho ki Laras. Iki loro telu papat. Aku ora dijak to. Iki bose jane nek sentimen karo aku. Ora perkara ngono, dijak ngopo sik ya Pak ya. Kene ngono dagangane pusat. Adyo tunung ing bapak. Oh,
Labi sing hae-hae pasukane anggotane kabeh. Matur semanuwo. Lah yo aku yo ketoke iya tapi yo mbuh iki lho. Sabda panit.
harus dihabiskan nek Pak Mariono, ayo. Apa nih? Duite. Ayo terus ke. Sampai jumpa.
Pak Bambang Swoto Seblandi mau. Halo halo halo. Masuk.
Thank you.
biasanya doha erik mentang-mentang kanan kiriku nyekel HP ndang ndi banget rasane ngatiku Kali janji ini, baru janji bablasnya yang jam 12. Ngoleh nyanyi Mas Sugeng Riyadi. Oh,
Tarik sih. Mengkolor ditarik. Cancane kowe no thank you.
monggo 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 dik dipun aturaken wonten pring kuning Pak Haji. Nah, monggo. Ya kanca-kancang, Luki Laras, dados. Hari ini ya rapopo. Mohon izin Ibu Haji, monggo pinarak. Monggo Pak De kula mriki. Monggo, monggo, monggo. Kowe wis tak pamitke ya. Mau wisan jamaah wisan kok. Siap. Oke, okay, okay. Lanjut Pak Haji, monggo. Pring kuning dadi saksi. Sari ya, eh.
Bu, nyedak ini Bu. Ini sekali tenang, Bu. Eh. Sor. Bu, mriki Bu. Bu eh. Ayo Bu aja monggo. Monggo Pak Haji. Bu aja wiji. Mas Parno. Wis tenang bae. Pak Haji. Eh? Ayo. Monggo Mas. Pring kuning dadi saksi. Dan lu
lukisan kembang alon sini rambanyo ambungkan aku nyomong siji panyuwunku di kota sah tetep ing janji urip bareng karo aku nanti bisa tekan kaki mimpi
wong sumingkir ajure masih untuk menghibur tentunya Bapak Ibu, para tamu undangan juga segenap kepanitiaan. Khususnya keluarga besar dari Semarang, Boyolali, komplit nih Pak Nggih. Ngaturaken Wilujeng Dalu juga yang sedang memonitor dimanapun panjenengan berada malam hari ini. Selamat malam, selamat bergabung. Semoga tetap terhibur bersama dangdut-dangdut transaknya Lucky Laras. Oke, Anugerah Mandiri Jakarta, Indonesia. Sajo, sih. Masuk deh, bosi rawuh. Pak Bos. Hey, Mas Wandi, sebatu. Lanjut. Ini nganggu suara pora? En? Nganggu. Oh, nganggu. Masuk. Catatan sajro nengatku datang lutut. Orang no HE ini ya? Lo iki ora ditokke kok HE ini. Dereaken konturipun saking pengasinan. Catatan sajroning ati. Oh,
kanggo tambo adem. Biarpun rintik-rintik tetap tidak mengurangi. Dari lingkungan RT 103 yang dipimpin oleh Bapak RT Idris, spesial gelobot rombongan dari RT 1 Pak Surman. Gelo buat Mbah Timbul yang masih setia di depan Among Mau. Rasaku Pak Agus Mulyadi. Nengon dinggonku ngolei kota bote kepengen Selawase.
masih bersama Pak Yohanes. Sabar sekalian ibu.